karena karnan marti siwi sinawang resmi neng kita sinuka sinukarta. Bumilah mangulah ngilmu bangkit bangkit mikat remang ngukut ngukut taneng jiwanggo yang mangkono kano silap betulan sapo Lorone atungge awas lorone atungge selama-lamanya. Indonesia tanah pusaka, pusaka kita semuanya. Bahagia lingkar minggu ring anggoro agarana karnan mardisi sinawong resmi neng kidung sinuba sinukarto aduh Gusti Allah ingkang maha kuasa lumantar pakerti ning ilmu ingkang tumrap alam donya ya iku agama agama ngaji agama agama ngaji agama agama ngaji
Allahumma sholli ala Muhammad. Niku wau tembange mingkar mingguring angkara.